desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok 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 tok. Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jeneng ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang kira gelem ngene. Ora gelem pancen dhek rada jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono kuwi. Kaya empane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho ya. Tenanan carane kerja iki dhek ora